sesaji ing acara kawinan kanggo ngindari malapetaka. Tegesipun sesaji wonten ing bebrayan adat Jawi menika minangka wujud syukur kita dumateng ingkang sampun dipun paringake dening Gusti. Ing ngisor iki sing dibutuhake kanggo nggawe sesaji. A. Iwak asin, B. Kedele, C. Kacang ijo, D. Kemiri, E. Endhog pitik, F. Gandal godhong gulung, G. Lenga lan banyu dicampur saben setengah botol. H. Kembang boreh, I. Bubur abang, J. Bubur putih, K. Baru-baru bubur putih karo bubur abang ing tengahe, L. Gejok mendahan kulon. Sesajen kuwi disalahake ana ing tampah lan dibuang ing patenan kasur, gandok, wetan omah utawa bangunan, kabeh lawang, sudut omah, sumur, jeding, WC, tong sampah, panggonan gamelan, perapatan, kali, lan nawang pelataran. Sawise buang sesaji, banjur dilanjutake muncalake pitik, jago ireng sing nuduhake yen wong tuwa wis nglilani anake urip mandiri, kaya pitik sing wis bisa luru mangane dhewe.